berburu manuk emprit Jon, biasane neng kebon, iki neng omahe Wawit. Ameh nyoba kaya ngopo rasane. Mantap, pengen mateni wong, bojoku dhewe sing tak. Nah, ini nyoba manuk emprit. Kaya ngapa Jon, iki mengingat masa waktu kecil dulu berburu neng kebon. Tutulke sambal bawang. Remus sak barune. Bismillahirrahmanirrahim. Kenangannya yang luar biasa. Bismillah. 20.000. Satu-satunya Jon.